Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para kadang pamirsa Kereweng Aji Channel ingkang kinurmatan dalah para kadang mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Ta'ala. Monggo kita lajengaken kajian kula panjenengan menika ing saat punika ngancik serat nomor kalih serat Al-Baqarah artosipun lembu. Ayatipun ayat kalih atus pitu dumugi ayat kalih atus kalih welas. Kagem pamirsa ingkang ing sapunika nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala enggal paring tamba usada, mugi-mugi enggal seger kewarasan kados wingi uni. Kagem panjenengan ingkang ing sapunika nandhang masalah ingkang awrat ingkang rumit, mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala enggal paring solusi ingkang sak sae-saenipun. Ugi dumateng para pamirsa ingkang ing sapunika tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala paring yuswa ingkang panjang, yuswa ingkang barokah, yuswa ingkang manfaat. Dumateng para pamirsa ingkang sampun kersa paring subscribe, paring atensi tuwin koreksi dumateng Kereweng Aji Channel menika, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala tansah paring dhateng kula lan panjenengan sedaya paring seger kuwarasan, ayem tentrem kuwas slamet, sabar lan tawakal dhateng kula panjenengan sedaya. Ugi mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala tansah paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj wa Ma'juj, saking mara bebaya ingkang saged mitunani dhateng kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi Gusti Allah saged nginabulaken pandonga kula panjenengan sedaya. Monggo kita lajengaken kajian kita ing saat punika. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minan nasi man yash'ari nafsahu ba'tiqa amardadillah wallahu ra'ufum bil ibad. Ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis silmi kafah wa la tattabi'u khutuwatis syaiton innahu lakum aduwwum mubin. Fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu fa'lamu anallaha azizul hakim.
hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fidulalin minal ghamami wal malaikatu wa qudiyal amr wa illallahi turja'ul umur. Sal bani Israila kam atainahum min ayatim bayyinah wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma sa'at fa innallaha syadidul iqab. Ju'ila lil ladina kafarul hayatud dunya wa yash'uruna minal ladina amanu walladina taqaw fawqahum yawmal qiyamah wallahu yarzuqu man yasha'u bi khairi hisab. Shadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih lan sawenehing wong ana sing masrahake jiwa ragane angupaya pirenaning Allah lan Allah iku luber wilasane marang para kawula. Para kang padha angestu padha lumebuwa ing sumarah kalawan ambar pisani sarta aja padha manut garis-garis tapaking setan. Yekti dheweke iku tumrape sira mungsuh kang tetela. Ananging manawa sira sasar ing sawise tanda-tanda yekti tumeka marang sira lah padha weruha yen Allah iku minulya wicaksana. Ora liya kajaba mung padha angadang-adang Allah angrawuhana dheweke ing sajrone ayang-ayanging mega akanthi para malaikat. Sarta prakara iku wis tinartamtu lan marang Allah anggone dibalekake saking prakara iku. Takonana para turuning Israel, wis sepira kae tandha kang terang kang ingsun paringake dheweke lan sapa sing nyalini nugrahaning Gusti Allah ing sawise tumeka marang dheweke. Lah sayekti Gusti Allah iku ambanget pamalse marang tindak ala. Kauripan donya iku digawe katon endah tumrap para kang ora angestu sarta dheweke padha angguguyu para kang angestu wondene para kang bekti ana ing dina kiamat bakal ana ing sanduwure. Lan Gusti Allah iku aparing rejeki sapa kang dadi keparinge kalawan tanpa petung.
Maha leres Gusti Allah Ta'ala saha sabda-sabdanipun. Katerangan wonten ing serat 207. Ngapunten menika katerangan wonten ing ayat 211. Ayat 211. Gusti Allah rawuh punika tegesipun tumindak dawuhipun utawi siksa ingkang kaancamaken dhateng para kafir dumawah saestu. Dawuh ingkang kasebut ing surat ingkang kaping 16 ingkang tumurun langkung rumiyin nerangaken bab punika. Dheweke ora padha angenteni apa-apa kajaba bakal tekane para malaikat marang dheweke utawa bakal tumekane parintahe pangeranira. Banjur kawusanan kang ala saka panggawe-panggawene diengenani dheweke. Kula ambali malih, banjur kawusanan kang ala saka panggawe-panggawene angenani dheweke sarta apa kang padha digeguyu angelimputi dheweke. Menika kaserat wonten ing surat nomor 16 inggih punika serat An-Nahl ayatipun 33 dumugi ayat ngapunten serat 16 surat An-Nahl ayatipun 33 dumugi ayat 32 sekawan. Ayat ingkang kapetik menika peranganipun ingkang sepisan meh sami tembungipun kaliyan ayat ingkang karembak ing ngriki ing peranganipun ingkang wiwitan sarta saged anerangaken punapa tegesipun rawuhipun Gusti Allah punika. Tetembungan ingkang kados mekaten kala wau ugi wonten ing serat nomor 59 inggih punika serat Al-Hasyr ayatipun ayat 2 kagem mangandikaaken dumawahing siksanipun pangeran. Ing riku para Yahudi ingkang wusananipun sami kakendelaken margi saking anggenipun adamel wisuna kapangandikaaken makaten dheweke padha mesthekake yen beteng-betenge bisa angayomi dheweke saka siksane Gusti Allah Ta'ala, nanging Gusti Allah angrawuhi dheweke saka panggonan kang ora padha dikira-kira. Makaten ugi rawuhipun para malaikat punapa inggih ateges dumawahipun siksa kadosta ing dinane dheweke bakal padha andeleng para malaikat. Ing dina iku ora bakal ana warta bubungah tumrap para wong duraka. Serat nomor selangkung
inggih punika serat Al-Furqan ayatipun 22. Kepinginanipun ningali para malaikat kaleksanan nalika perang Badar. Sarta ing dinten wau langit ugi pecah kalawan mendung. Serat selangkung serat Al-Furqan ayatipun ayat selangkung. Inggih punika pangandika ingkang wigatos angandikaaken rawuhipun Gusti Allah Ta'ala tuwin para malaikat ing sajroné ayang-ayange mega. Nalikane sira nyuwun pitulung pangeranira tumuli panjenengane anyembadani ing sira, ingsun bakal amulungi sira kalawan 1000 malaikat urut-urutan sarta anurunake banyu saka ing mendung marang sira. Kaserat wonten ing serat nomor 8 inggih punika serat Al-Anfal ayatipun ayat 9 dumugi ayat 11. Salajengipun nugrahaning Gusti Allah ing ngriki ingkang dipun kersakaken wahyunipun Kanjeng Nabi suci dene nyantuni tegesipun angemoi kacocokna kaliyan nguyang sasar kalawan pituduh ing ayat 16 tuwin ing panggenan sanes-sanesipun. Padha yekti ingkang cetha ingkang kaparingaken dhateng tiyang Israel punapa kalebet ugi piweca utawi ramalan-ramalan badhe rawuhipun Kanjeng Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun marambah-rambah kawedharaken dening bangsa wau lumantar para nabinipun. Makaten ugi bukti-bukti ingkang cetha ing bab kayektenipun kautusipun Kanjeng Nabi ingkang sedaya kala wau langkung saged adamel yakin manawi katimbang kaliyan bukti-bukti gadahanipun ingkang nelakaken ing kayakinanipun kautusing nabi-nabinipun bangsa Israel piyambak. Katerangan candhaipun wonten ing ayat 212. Dawuh-dawuh punika maringi gegambaran dhateng kula sami anggenipun para titiyang ingkang sami boyong saking Mekah sami dipun gugujeng dening para Yahudi ingkang sugih-sugih margi saking anggenipun sami keserakat jalaran sedaya barang gahadahanipun katilar wonten ing Mekah. Jer para titiyang Yahudi wau mergi saking anggenipun nglampahaken arta wonten ing pundi-pundi kaliyan mupu sareman ingkang sakalangkung kathah tansah saged ngukup bandanipun ngasanes. Ayat ingkang sampun nyebutaken tiyang Israel tuwin wontenipun hadis-hadis ingkang nedahaken gegandhenganipun ayat punika kaliyan
para pinisepuh Yahudi. Punika sedaya murukaken kula sami angsal pepuntoning panyuraos ingkang kados mekaten kala wau. Dawuh ingkang wekasan punika anedahaken bilih ingkang anjalari kamulyanipun tiyang ngantos ngungkuli sanesipun. Punika luhuring budi pakertinipun sanes kathahing bandhanipun. Mekaten ugi dawuh wau inggih mungguh piweca bilih badhe dhateng mangsa kalanipun. Para ingkang dipun gegujeng mergi saking kemelaratanipun wau badhe pinaringan rejeki ingkang meluwah turah embelawah dalasan kalanipun gesang wonten ing donya punika. Para pamirsa Kreweng Aji Channel ingkang kinurmatan saha kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah taala. Mekaten kala wau kajian kula panjenengan sedaya mugi-mugi menika sedaya saged ngiyataken iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah taala. Mugi-mugi ugi saged ngiyataken ilmu tuwin amal kesaenan kita sedaya. Lepat nyuwun gunging samudra pangaksami billahi taufik wal hidayah. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.